Ngono iki kokean gaya numpak motor. Ontek bensine lho kok dadak numpak balap-balap lho. Wis to entek. Entek bensine? Lalu wong endi? Ora omong iki. Lah terus iki mau apa? Tenan? Iki kabeh mangan tikus? Nek sapa? Alah, Ngutel kok dosa dhewe. iso ora tak diomongne. Oh iya wis aku tak meneng ae lan. Akeh telo iki. Wah iso gletak nek kene mbok De dhewe mbok De. Ya. Nek iput no. Pak Mo. Nek Pak Mo. Sapa urung enek lu wengi rong dicipuk. Urung. Ana wong nggo suket to? Ala bae. Heh? Apa? Ngecek bumbu sik mbok De, ben mari kabeh bumbune. Iki bumbune kabeh apa ora Pak? Ora ngerti lho kita. Ora jangan mbok De. Nggih nyamber. Heeh. Brambang koe nang dirujak. Brambangnya ora usah. Enggak usah. Berarti nggih masak sesuk mbok De brambang ya. Besok wis rasa ngonceki. Apa bengi arepe budal. Becak tak wis teko njaba. Heeh. Dek reno ngene, Mak. Ngapa? Anu main ngene wong tua njet. Kerja Mak, ngapa? Nganu wae mlebu TikTok. Nganu Ki sapa? Lho Pak Dek. Kok ndi? Kok bringen? Piye Mbak De? nganu apa lomba ndek ini ya, Mak. Heeh. Nganu aku sawerane entuk 170 wah karo nggayu keteh. Terus wayahe entuk 190 dirayah bocah. Mak wae nih ya tak culne ya mesake aku ngono. Nah, terus nggayu wae aku arepe mangkat aku ngono. Wis omonge kesuwen nggo aku ngono. Wis ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Nah, terus aku mulai kok mangan-mangan dini to. Terus iki ngene dorongan karo bojone. Karo mangan jajan. Wis bubar lek ngonten. Wis nganu masak-masak apa? Iwak pitik jago Jawa kok ngene kombong. Jerene diwehne tapi dituku 100 aku ngono. Gawedi dadi sawajan aku ngono. Ya wis ngono. Ya nyari ya ngono tok. Terus ngene. Nyapa? Kak ngewangi masak. Oh, lah aku mau Tandang gawe senani girah malahan. Pari ngeblok pari terus mari tang apa aku mulai ngedisi bayar seneni nunggu. Aku ngono. Kewajiban kok ya Mbak De. Terus gare mangan aku. Bene dikon mangan ora moro ndarek imoh aku. Rezeki ya Mbak De. Rezeki ya golek nek panas sing digoleki ya rezeki ya. Betul. Ngono tok ora piye ngono. Masa. Ini malah Kokel. Apa tuh hiburan nak ya? Hiburan Mak, apa-apa. Hiburan ya De. Ora nyolong apa. Betul. Tak lesu. Indri ngene. Anu loh, Bu, ngonten ngendi-ngendi tapi ning Saryaman aja. Napa? Ya kae ngono-ngono kae. Anu mak ngambel aku. Oh, oleh ranane sampean. Beneran. Ya kabeh ngan kecipratan titik-titik Mbok De. Sing delok kan Ugung Serame mbiyen. Titik-titik kabeh kecipratan. Pancen wonge sing dijak akeh lho Mbok De. Aku sementing dulurku kabeh kecipratan ben melu marem Mbok De. Hah? Piye? Piye? Patah karo dulu. Tas enak enggak tahu. Oh, ngulep donuntas karo dong kates. Oh iya. Lah,
Sudah kula wis dientah. Apa sih sampean manganune sae lah kaya nek anu-anu lho Bu. Ora nembung ayo engko ya tak omong karo sing tak tunuti nek ngono aku. Boleh nganu apa wi jalukan nembung sik lho Pak, engko seneni. Mesura wong. Iya, sakno kurang-kurang ya. Ora to panganane akeh nek tahu barang kok. Kuwi ya. Telor masane wonge nandur ya pengen manen kok. Dosa panene dhewe. Donceki ora apa-apa. Tadinya landep-landep Pak Mbode lek tuku anyar kok. Masa rampuk dipangane tikus sak tunggale. Masa to rampuk? Kene lambat. Endi lambakmu Pak Dik? Walah. Semene lho mlocot nih. Weteng ki engko wisan. Heeh, Mbak De. Heeh, kena. Iki nyambane iki. Ora to, tas tak lingguwi kok. Oh, biasane pas nandur tela ketan iki dadok Nyapa para nandur wae ndang dincepne kok. ora nandur. Aku nandur mesti ramangan. Lha nyapa? Berak sing mangan. Ora aku nandur gawe tape pisan sak ember ngono lho. Tela kuning lho. Ketan. Mbak De deloken langite apik lho mentol-mentol lho dhuwur. Wah, jan apik to, masyaallah. Heh? Oh, deloken Mbak De. Apik to. Soalnya adewe numpak pesawat jarene nglewati ngene iki lho. Nglewati apa? Langit. Gergel. Masa gergel-gergel, Pak? Heeh, pas konoan. Kaya wong ndorong kok kuwi. Ya. Anu mikro. Grek ngono kok aneh pas. Jenengan nate numpak pesawat Pak Kadi? Pengen. Wah, mboten. Kapal apa? Apa sikil? Kapal sikil. Aku numpak kayak tukang mati kerimbat. Numpak kapal sikil apa kapal dhuwur? Apa iki? Gaplok iki. Halo. Balik. Gedhog tela. Yo, Pak, nggih. Ning sawah ngene iki ya Mbak De rame. Mau ngaret. Suarane montorku to, Pak? Nggih. Lah, montormu BS mak. BS sih piye? Bosok. Nambah aku. Ya susulan kana lho, numpak mentarku kana lho. Wah, iki sak mbram-mbram Pak Dik. Malah sakmene oke sing goreng tahu barang lho, Pak. Dadine wis akeh. Tahune? Goreng. Telone digodhog no terus disambelne. Enak ngono kae. Kok nang bensin niku timbane mirah aku. Bensin ndi? Iki pailun. Wone pailon. Ngendi bakul? Kena Mbok De. Lombake cilik-cilik Pak Sodik lek nggawa. Ancen ngono iki jenise. Ini ngono kuwi. Walah. Jebrak. Pak Dik ki mbok golek bojo sakne ning omah lho masak gur karo anake. Kenale Mbak Sartiah ka lho, Mbok De dulure dhewe. Ora apa Sartia. Ayo Mbak Sartiah. Ati kae kita bujune wan. Ae. Mati bojone san. Ora yo engko nek ada. Bojone Sartia ta. Mbak Sartiah dulure Mbok De. Oh ya Pak Dik bojomu putih ya. Iki golek ora ayune iki. Lah apa nih? Pikirane anune lho. Ayu to ngane yo. Enak ya ngono ya. Lah Pak, Loro. telu no ganteng-ganteng anake, lanang-lanang. Sing ngenangne nganu ndingi to? Udu. Sing ngenangne. Udu nganu becek kalah lek melu lomba tapi ibuke nuku sepeda. Bluwater kok Mbak Sartiah ki. Siti saiki enggak kenal Siti ding sampean. Cedek kono lek ngontrak. Siti jauh. Siti Rokaya?
belum ketan kali. Jane nek kene nggo batako telu ngene. Lah sing jemuk luwung. Anak luwenge kok. Batako tok penak. Luwung batu bara. Luwung batu bara ngono kae. Wong. Biasane dhisik ya. Bojo ora bener iki Pang kok yo tatit. Kok ditukari ae yo. Kok lek enggak duwe duit ditukari ae yo. Ini penak. Wah. Lek pengen wong wedok Pengen apa-apa. Wah, Mbok De. Lho sampean sembrono tenan iki Mbok De. Malah marahi ning kafe iki. Bakul wong wedok yuyu. Enak ya. Bakul wong wedok apa enak? Bakul nono emblong. Mosok enak. arek milih Model piye ngono? model piye. Ngono iki piye lek nembung. Yo pokoknya buat kamar engko kono yo wis Mas. Bingungnya iki lek nembung Nembung. ngono lho. Yo anu sik. Pinarak mriki lho, Pak. Enak ya bakul. Jenengan nanti tumbas apa kadi kok guyu? Lah iya, ya. Mosok enak. Ayane tak etok. Ora enak wong wedok didol. Iki sapa dhewe. Apane didol wong Ora wedok. ada bingung. Wah enak bae bakul. Endi ngene. Pasar-pasar ora enak ya. Ya iya ora. Lah mbok dhewe ngapusi. Mbok De bacokan. Karne ye. Wah, tantang. Ngendi? Karne ye bola dewa. Wah, lho kok ngerti bola dewa? Bola dewa daerah ngendi iki? Bulan kono. Kok ngerti Mbok De bola dewa? Ngalor ngulon teko cangkring wis. Ngebul wi. Kebul. Pabrik gula mbiyen Bu. Nganu, lek ngunut. Ngut malah ora tau. Ngerti. Nyabrang kali ra ero. Urek semut tenan. Lampu sambung. Ngomongi besok loro hi ape rene ambone. Iki banyu pas iki. Kowe mateng no? Heeh. Mateng kuwi no. Sing saiki Arepe tinggi godhok kok karo Pak. Kuwi mateng kok. Iki arepe diumbah. Kurang ngombo Pak Dik. Diambak nih. Pak Dik nandur kok. Hah, Pak Dik? Apa? Lombok. Ambo apa? Lombok nganu cilik-cilik kan lek menandur kan. Waduh kulan. Ukulane akeh. Buritan. Beritane Pak Sodik. Lha kuwi tukulan, Mbak De. Wis cilik-cilik engko iso gede-gede apa ora lek? Apane? Digodhog. Iso empuk apa ora? Bisa. Sambelnya Pak jan mantap engko ya. Cilik-cilik. Anakmu kerja nanti Pak Tek? Anu, apa melu sandik. Apa iku? Kirim apiran gemak. Walah. Di Jawa Tengah. Poh teka dadah, Mulai pendak. ora mesti balik. Budal isuk mulai isuk. Wah. Mendina? Nah, pas anak kiriman. Sondi ki sapa ta? Ponane Pak Robi kulone pas. Jan seger tenan. Lah ndi ta iki wong-wong? Buan pisan ya. Bonen. Lha kon nggawa nganu lho ora digawa iki. Lah ndi sing nggodhog? Luweng ya Mbok De. Balik aranane he. Ora. Ngene. Biar Lah ndi rong teko ket mau. yo tak Wah, heeh. Ce. Tapi kayak ngene rene wae kayu rasa lho Tit.
sak kondong nih le. Nonton. Nesu yang mainan gambar nesu kok. Ini dinya wis isih ya. Tito. Goreng tahu disambelnya kecap Biyen kae nek nganu mbok De, petis tapi petis entek wisan. Nguyuh leng. Era golek kayu. Kok iso to kaya ngono kelakuane montorku no nyunyut. Heh. Jan. Kok iso lho kaya ngene iki. Nanti princess. Yuk, Rene to? Iki ambune kok enggak enak. Tapene sapa? Enggak, iki ambune tai. Apa nih? Ambune lho Pak Dik. Ambune Kape apa to, Bit? Lah mak nang ndi? Mahlor kamu kok mahlor? Gek nyapo lek dinteni sak wen-wen kok. Pak jajal tulung Pak, amit bukaan. Tapi apa Pak? Solet. Kok ngendi? Ngendi? Hah? Golek nggen sik, nggih goreng-goreng sing enak. Sing ora ngolah ngalih kene. Engko nek sebagian goreng, nek sing bagian mangan ning kloso. Sing goreng-goreng nang kene. Aku tak bagian nek kloso ya aku. Oh iya. Wes kayu nang kowe ora tegas. Tambahno es batu nek kurang. Masa ora tedas. Ayo Rene sik ngombe sik. Kilo es. Kilo. Apa Mbak De? Ompreng sing godhog. Iki. Ajan. Iki lho nggih godhog. Nggak apa-apa. Kepit ngano Pak Ibu teh. Ndi areng tok? Nek Pak Lan, wis tangan wis pisan reget tok Oh, emosi lo Yulan. Gatal. Wes oke wis. Wes mantap iki. Makan-makan ini. Arep godhog telo, makane teh kok Mahmur apaanan telo. Oh, telur enak. Lah. Tak wong, Mak aja ngutel malian. Lah ndi wonge? Ya, jalurane wonge. Soger ya Allah. Iki lho akeh enek tahune barang kok. Hah, engko sik mbok De. Kamu kaitan nek mandian. Tak cegat. Jarene enak ya? Kok nggih cetheng? Iki ahline masak-masak malah wong lanang-lanang lho Mbak De. Oh, wedok-wedok bagian kenyeh tok iki. Kenyeh karo mangan kok. Ki apa Pak tanu ne? Hah? Omprenge ndi? Endi omprenge? Nggih. Ndang Bit. Abit malah ning kono Lah piye itu monggo ning cocok. Lah omprenge ning mahmu. Gimana aku Iku adile nang nggih mantar lho. Saisek tapi. malah ra apa-apa dulu. Nah, dulu serat. Wis murah kok Enggak no. Kene banyu. Penai sae kono no wisan. Ora nek sing digawa. Yang. Apa iki, Pak? Nggih urip-urip.
Genine pas iki madhepe rono, Pak. Ono, murane angin iki tadi. Masak sendiri. Cuci baju sendiri. Langsung gembrubuk ya jan penak tenan tinggi masak. Lho sos tenane tinggi nendi-nendi yes. Ompreng urung teko. Omreng ya rong teko. Sik dijipuk kok. Binanti.